Latihan gue apa nek mau latihan terus atau dipentaske? Ya itu kan buat diri gue sendiri aja. Sok cantik ayo dijajal untuk bentuk sing bener. Kuwi mau piye ngene wae? Ya cepat. Kayak kowe wae. Ya ndang kargoy. Waduh, ya podo wae. Waduh. Oh ya ular keket enak eling samelan. Ayo. Aja sing melibatkan dada dong. Lah iki kan kabeh dada arep dada apa punggung nek punggung ki ngene-ngene. Nek Terus? dada ngene-ngene ki mau milih. Nek sirah wae, sirah. Ya ora ono kurang keras. Ya kan sirah ki keras. As, Kepalamu keras. cepet jajal kayak ngene mau ngene apa ngene. Pilih cepet. Iki sila antek jane. Ayah mbah momen kudu ndelok Mbak Tati no. Tok gentuk ngono ndang. Ayo coba sing kerasin. Sing keras, sing total. Madhep rono wae. Dewe. Agak ana dhewe. Dewe kah? Yo, monggo Mas. Aku diwarai kowe. Ya aku Mbak Rais kok kono. Ya, yang apa coba? Mengko ndak diprotes karo para penonton kalu. Tak tutupi ya. Ya, yuk. Aku malu. Ayo gayane. Sebul yo duwe isin kok piye.